Selamat.
daging. Dalam. Aja seru-seru. Ya. Ngene iki lho botah-bote wong. Botah-bote wong di anak cilik. Kaya nggih. Ora ngerti padha iki kelar kaya nawoni lho. Kaya nggih. Nawoni Mbak iki, Mbak. Pirang-pirang dina bapakne sing nenggo. Nggih, anake ra keduman blas kaya nggih. Aja seru-seru. Ndang gage. Wah. Pantesan pirang-pirang dina ora gelem ngedot mboke. Sing didot drijine dhewe.